Putra samiku masing delahan yen kamamang mujengmu Injing mayakane ngertu tengrat gotomo Manggo manukrah lan sewa sutoto tanggus minulyo suwur Data Pitana suwuh iku werdine sirna arep nenggih kahanan tentrem Data Hangesti Pitana iku luhur sirna sagem mawa mahanani jagat tentrem alim kita ngesti maring luhuring budaya larasing ing minangka pepeling ngrumpaka pawaning carita inggih menika ingkang sebat nagari Ngamarta inggih negari Indraprasta iya praja Cintakawura disebut ing negari Batana Kawarsa lawasta nagari Ngamarta mengkordi apaning pangaserpan sebat Indraprasta inggih kaimbahaning praja wis antuk sak prawaning kaiwangan kaindran Hawasta Cintakawura inggih kedaturing Sekar Budak sebat Batara Kawarsa inggih papan pepongkong ilen-ilening toya Jawa nagari Ngamarta duman saking unsur Banjaran yen Citandra persasat Prati Sawarokmi harga kang hangakasa kitepung benawi Praja Ngamarta pantes lepat wara sumbar kang werdini bumi pinilih para kadang hamung tani teken taberi tekun hangulasiti ora muka temakarekan ingin kaesti lunggung paricinan didados raja sanegari cekap ing ayung turah ing wuri para pamisomina samyasawiga anggendong jala numpak kanang baita midher samudra yaya maskin lampung nang tawa sangya para mudha menungkasya burita marang Sang Waradwija angajab dadya janmu ingkang sujana balisa dosa Raden ing desa minangka srana anus sabile panandang raga
rukuning warga dados tekan salesan nengkori gentang wonten gendak sikara bebrayan saya keproyo aruning asma menaka japa mbuh gagayuh luring bangsa pantes praja ngamarta setepat ngancik jaman Swarna Dwipa niki kang asta Pusaka Praja Ngamarta Jijil Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Sang Prabu Gunatalika Rama ya Sang Sajadita Kangka ya Prabu Darmaputra Dharmaraja Sang Dharmawasa ya Prabu Sang Anjata Sadru keparang pinalak ing Palembaretna ing madani pasewakan Sineba Sang Yapa Radang ketingal panenggak pandhawa wingking saking unggul pawan kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena satira gagah prakosa budheka Sunarjaja ing mangke datang kantun pamadya Pandhawa saking Madura Dyat Arjuna ya Raden Janaka ya Sang Parmadi ing untaj nambet swaning Raden Nakula sadya saking saujajar bumi Rahbau wonten Jaya Andir mlabar swaning para praja ingkang kapandhegan Patih Handakawana dawuh ing Sang Prabu Katungga Gedhari Jawi kadang ngaprataning Prabu Kresna Narendra Indrawati sira menggah ing stinggil kadota Sang Puntabaya Dilman nembur dhateng Prapaning Naraka Prabu Sri Bathara Kresna leng rami maning kang sasongko kumenyang mang menggorong ning puri mangkin tanpa siring kang lemah mas njuruping langit yang sarwa manit Sri Dinon ing pasewakan
dusana manika warana sepak puspiting udyana yang panjenenging sarwa rukma renggeng manik mawa retna prapanyo sumirat penyaring tejo liwaran kilat sisiring katet wimbuh gondo mringing katring maruta monggo saparan mangambar kungas Kakang Prabu Sri Bathara Kresna sasampunipun Pripaduka dalah para kadang asung pambagya panakarami dhumateng ngaripun Kakang Prabu Ndrawati rumaos bombong kawuran dingah raos menah dene Kakang Prabu Kresna sampun kepareng rawuh ing pandhapi ngamarta wigatos minangkani dados atur panyuwun kula Kakang Prabu. Nggih Kyai Samiaji keteng tresna kalian kadang-kadang kula Pandhawa mila mboten ketang napa bahasan sambet obor celuk lintang rabatan pundak krakapa kedah saged minangkani dhateng Yayaji kepareng mundhut dhateng sawanipun Kakang Ndrawati. Ngene aduh Yai, daya-daya pun Kakang Sumadong dawuh. Wonten wigatos kepundi kepareng padha Yayaji Amiji dhateng Para Ndrawati Yai. Hanjrah ingkang puspita arum. Kasuring samirana mrih. Sekar kadung ngas kandanya
raras renaning griya Nuninggih Kakang Prabu mila kula sakadang nyuwun rawuh paduka jeng Kakang Prabu Nggorawati wigatos kula suwun keparang Raka Prabu Kresna anak seni anggen kula sakadang nuninggih nunjukaken syukur dhumateng ngarsaning Gusti nyipta jagat krana menapa inggih awit sampun wangsulipun kadang kula Dimas Werkudara anggenipun mentas meguru dhumateng Bapa Resi Dahyang Durna. Duh Koko Prabu nalika semanten kados menapa menggah ngedating manah kula ngantos boten nyipta bilih Dimas Werkudara saged wangsul gesang inggih jalaran saking pangrenahipun para kura ingkang jarak badhe ngudi dhateng sedanipun Nyai Werkudara lumantar Bapa Resi Durna. Mula sepisan malih Koko Prabu rumaos beja kemayangan dene wekdal menika dening Gusti nyipta jagat para kadang Pandhawa taksih pinaringan wetah gangsal Koko Prabu melinggih Yayaji para kakang sepadana ugi nderek nang Ayu Bagya kadang Werkudara sampun wangsul makempal dhateng para kadang sanesipun Yai kanthi wangsulipun Kyai Werkudara menika wau menika saya ngandelaken manah anggenipun para titah manungsa pitados dhumateng ingkang anggelar jagat bilih pesti judul wahyu saha pangkat tuwin bola menika titah boten ngurungani serat dengan Gusti kita jagat Yai mila sampun sanesipun Yayaji sakadang ingkang mangke badhe nunjukaken surbateng ingkang pangeran ingkang murba jagat sanesipun Yayaji inggih kaluhuran dawuhipun paduka jeng Kakang Prabu Nggorawati kados saiki menika ngaji kados pundi Kakang Prabu Kyai Werkudara menika kula ibaraken kados tiyang ingkang nembe wangsul saking kisahan tebih mila mboten iya wonten karipun Nyai Werkudara dadi kita namung sekedhik pun Kakang kepengin badhe nyuwun oleh-oleh saking Dimas Werkudara Yai meninggih Koko Prabu Dawa paduka mugi wonten tumanggaping kadang Werkudara niat rangening kalang yuwana klar pandamun careng padha sumurupa dulur-dulur kabeh kanggo nglambari piwulang saka Durna bapakku nalika semana aku diperintah dening Durna guruku pinenjegur marang Samudra Kidul ing laladan pelabuhan Minangkalbu kang wigati kinten golek banyu suci ya tirta pawitra dimahning suci jenenge wae Minangkalbu Minang kuwi pacangan dene kalbu kuwi
rasa pajanganing rasa wong jegur segara kuwi pajanganing rasa ya mung tekaning pati wiwit saka gisiting samudra aku banjur lumaku manengah aku kaget jebul segara mau mung cethek nganti wektu ucapku semu kibir maido marang jeroning segara ora ngerti ya yen nggonku jegur mau sikilku ditampani dening gegering gajah Situ Bondo ya kadang tunggal bayu gajah Situ Bondo krungu tembung kang semu kibir paling dheweke atine gelo bukti aku bantu dikipatake saka ngikir nganti klelep ana jroning banyu lakon kuwi mau dadi diulang pemaraping wong urip kang surasani aja sok kibir mundak kabur aja sok sumbar mundak aber lan demen ngajeni marang pambiyantuning liyan kudu wiling yen wong urip ora bisa mentas ijen wis aku ana jroning banyu ora nglegiwa ana naga gede sak bangka ting ngetal utuh mangap kaya lawanging guwa kumitir petitir kaya kuwung barabil ora antara suwi banjur mulek marang awakku sakujur aku babar pisan ora nyipta urip mung pati kang semanding mula aku wis pasrah marang purbaning kang nyipta jagat wis aku pasrah ora nyono jebul sisaning kekuatanku diubahake karo sing murping gesang buktine tanganku loro pisan wis nyekel marang tutuking naga ora tak jarak buku Pancanaka wis nyuwek tutuking naga nganti mati kapisanan lakon iki kena kanggo piwulang kang surasane ngene menungso kuwi yen wis ketemu ing Pancabaya monggo wis ora bisa miradati apa-apa tuwuhe pasrah wae marang kang nyipta jagat yen lahir batin oleh pasrah Gusti mesti paring pitulungan ngentas marang titah kang lagi ketantang pacoban mau buktine tanganku wis loro pisan dituntun dening kang nyipta jagat bisa mateni ula gedhe sak patining ula gedhe dadak ana bocah bajang kang mawa cahya semorok mapan ana tengahing pulo dasaring samudra bocah bajang mau wujude kaya aku jebul pisan Hyang Dewa Ruci kang pancen mapak marang tekaku pranyata Bathara Dewa Ruci wis pirsa marang kabeh munggo apa ingkang dadi gayuanku wusana aku diparingi wedharan apa-apa wadining tembung tirta pawitra dimahning suci dene babar kurang luwih mengkene tirta iku banyu iku panguripan buktine endi ana banyu ing mesti ana panguripan banjur pawitra kuwi tegese bening wadene di kulinuwe tembung hening kuwi tegese menep banjur suci kuwi ora klepetan dening dedosan dadi tirta pawitra dimaning suci iku yen disurasa kanthi utuh karepe mengkene padha nggayuha urip kang tentrem bisane tentrem kudu kanthi srana mapanake pikiran pamrih karebing darbe daya kang linuwih lan tansah budidaya
uripe aja nganti klepetan kudusan. Najan urip iku ora ana kang sampurna nanging menungso diunangke budidaya. Wong kuwi becik ndudi boti bang babar pisan ora. Iya kanthi gelem budidaya gayuh crita pawitra dimaring suci mau tegese jroning ati wis ana niat ingkang luhur. Iku kepengin menepake pikirane. Yen pikirane wis menep adate ora bakal kliru apa kang ditindakake. Sabab wis dipetung kanthi genep. Yen wis bisa mengkono tegese menungso mau wis kesenungan marang rasa jati. Tata kaya mangkono. Tata titi tatas titis sadeng Sang Werkudara medharake marang ilmu rasa jati. Dadak sakala pangaribawane seperti kayuwangan junggring sakala Kawigara garing para Jawata. Sigra yang manik moyo ngutus Narada Prapting negari Marta. Putuku biar kalame wong limut kalamatan jroning alam kanyut sanyatane iku kanyatan kaki dene yen tanemu yekti tan bisa momoro Pergenjang pak pong bolong waru dayang tenggara wong kanjut nyetang iline kula Werkudara lan Pandhawa hayo gatun kang prapta nggih Werkudara Bathara Narada saktekamu aku ngaturake wong Siwah Puja bujane bujo Darmane Darma Rahayu Astuti wadah ora nyana Werkudara mbagekke cara dewa apa to mon aduh malah dewan mau wis ora tau nganggo saiki
iya ya ngger Werkudara hong niridahna pingala sabda-sabdaning Jawata sabdaku rahayu astuti ngger Werkudara wis lenggah prayoga ana wigati apa dene Narada kakekku Prapting Pandhawa ngamarta nah semurupa Bratasena mulane ulun prapta ingkang nglabet kautus Adi Guru aweh weruh yen wektu iki Kayuwangan kapandhuk gara-gara dene gara-gara mau jaba saka daya kita kuluk Werkudara saka dayaku iya banget panerimaku dene aku urip isih duwe Prabowo gara-gara terus piye kareping Bathara Guru dina iki kita kula katimbalan Semarang Kayuwangan Junggring Salaka ngadhep Adi Guru didhawuhi ngadhep Bathara Guru kepala nyata apa wigatine winadi durung didhawuhke ngger gandeng durung cetha sing dadi wigatine aku makilke wae wanti-wanti Adi Guru paring dawuh ora kena wakil yen pancen sing nimbara wakil aku ya ora wakil gandeng sing nimbali wakil Bathara aku wakil anakku Gatot apa Antarja ya aja ngono to ngger ulun mung ngelingi marang kita Werkudara kita iku sadra kang wis mumpuning salireh lan asmu wis arum wis kuncara aja nganti tak regeti marang olehmu wangka sabab moh marang dawuh Adi Guru soal bareng Junggring Salaka yen nganti sira ora mangkat menyang Kayuwangan padha karo kita ora ngrumangsani dadi titahing Adi Guru bar pisan aku ora ngakoni titahing Bathara Guru Werkudara ora ngakoni titahing dewa lho ngono iya yen pancen Bathara Guru nitahake aku sing nitahake nalika kapan ana ngendi nggone ora iki kandhakno yen kita ora ngrumang sanditahing Jawata njur kita kuwi titahi sapa sing nitahake aku Gusti sing nyipta jagat sing ukir aku lumantar Pandhu bapakku sing nglairke aku lumantar Kunti ibuku ya bener iki ngger mula aja gampang kowe ngaku barangku titahing dewa nanging ngger Werkudara mesakno karo ulun ya ngger yen nganti ulun ora bali ora nganti marang kita Werkudara kuwi bakal nampa duka saka Adi Guru lan jenenge bakal dipecah ben apa iki ya ngger Werkudara langing priya mangun kung kanduhan rimbang lirlena tanpa kandhen yen tantulo sangkutyah utama iya yen pancen ngono kersane Narada kakekku labet aku mesake karo kowe aku budal nyang Kayuwangan Dimas Bratasena Yai Bratasena yen siadi bakal munggah marang Kayuwangan pun kakang ora keri pun kakang melu yai kula ingin nderek kula kakang Mas kula ingin nderek kakang Mas priye Narada kakekku dulur-dulurku kabeh arep melu sing ditimbali mung Werkudara tok liyane ora mula Bultadewa sira aja nderek ya ngger menawi kula mboten paring nderek Adi Werkudara mboten pikantuk minggah dhateng Kayuwangan lho kok ora entuk inggih kula menika Ratu Ngamarta wenang perintah dhateng Adi Werkudara piye ya wis kono ngger karepmu wong nyatane Punta ya wis netepi marang tang dadi darmaning ratu menang perintah Werkudara pun kakang moh keri kula mekaten kakang Mas iya gandeng aku ya ora tega karo sedulur kene mbarep kakangku jlampro kembar manjingum yang torong kancana takane munggah dina iki barengan
Kakiatari sang kapirangu rinangkul kinempit kelempit dosa ngreknaning pawono hing kula nuwun Kakang Prabu kula ingkang sowan Koko Prabu Sri Kandi mlayu gagake ana apa Nyai nuwun inggih Koko Prabu menika kok petinasuwun pasewakan para kadang pendhawuh pundi Koko Prabu sumurupa Yai Sri Kandi katemben wae Sang Hyang Narada prapta ning Pandhawa Ngamarta ingkang wigati nimbali marang Dimas Werkudara kadang munggah marang Kayuwangan iki mau Kang Rakapunta bojomu Janaka lan kembar Muh Keri kabeh padha melu Si Werkudara munggah marang Kayuwangan topat kirang sesa manah kula Jangka Prabu mongko kula menika ingkang dipun dawuhi rumaksa dhateng Raja Negari Pandhapi Ngamarta iki menika Koko Prabu kula penting kawate kula susah para Pandhawa Koko Prabu ya jagat Dewa Bathara semono gedhening rasa tanggung jawab Nyai Sri Kandi ora maksa marang rajaning kedhatongan Ngamarta sak wutuhe Setyaki wonten timbalan tampak ganggeng nun kula imujudake Sri Kandi kuwi ngerti marang kang dadi tanggung jawabe ora muka ketok menjila jiwa senopatine Setyaki ketitik tanpa ana kang parintah Sri Kandi banjur sumusul nungkol lakuning para Pandhawa munggah nyang Kayuwangan Jenggoring Salaka inggih Koko Prabu ngemuti bilih para Pandhawa menika mujudaken lambanging dasar negari gangsal perkawis mila mboten mokal menika perlu ngantos dipun rencang pecahing dada taing ludira Koko Prabu mengono Setyaki lho inggih Kanjeng Kula saturipun Ratu Setyaki sinuwun kalebet kawula Ngamarta samanten ugi samiya prastya sinten ingkang badhe ngicali Pandhawa ingkang dados lambanging dasar negari gangsal awit kedah nglangkai dhateng kunarapaning para wadilan kawula Ngamarta sinuwun iya syukur bagi sewu ingsun jumuring marang lakasing kabeh warga agung Ngamarta kang wis prasetya padha rumaksa raharjaning praja lan wutuhing para Pandhawa semono ingsun Setyaki aku ora bakal negake marang para kadang Pandhawa pun kakang mundhut pamit arsa jengkar kang wigati uga bakal mbudidaya supaya kadang Pandhawa bali kanthi caraku dhewe ih semonggo Prabu kang mengkono pun kakang mundhut pamit bakal budal dina iki ya musak duri mangkat pun akan bakal mlebu madani sangkar palanggatan minten saning Gusti Dewi Setyaki lho mangsa bareng rajane praja Ngamarta Dimas lho nggih Setyaki ugi prastya boten badhe wangsul dhateng Solo bumi nedharing kundur kadang kula Pandhawa tampak ganggeng nun kula mangsa bareng rajane praja lho nggih sandal parmadha pasawanan iya duga-duga digawa nganti aja Jogong Singhari aja nganti nalisir kang dadi langkung wae pati tambak ganggeng
Sang nata kondur hengkaton tindaknya lengek lengkeng bersino lupa cahaya para badaya srimpi ngelmu iku jangan belali
kula yung bengi iki awake dhewe sowan nyang Magetan kaya taun-taun kang wis kepungkur idepe nderek tasakuran oleh warga agung Magetan ingkang dening pangarsan diri Bapak Bupati mengeti marang Ambal Warsa dumadri Kadipaten Magetan ingkang kaping 342 Nduk. Nggih wis tuwek ya Mak kepara nyata awake dhewe melu seneng ya Nduk lan bersyukur kanggo ngersane Gusti kang nyipta jagat sebab bengi iki warga Magetan katon guyub rukun sing tanpa luntur oleh mahargya hari jadi Kadipaten Magetan sing kaping 342 tahun mau ya nggih. Nggih. Iya kaya ngene iki Nduk ingkang diarani rumangsa melu andarbeni wajib melu ngopi lan mulat saliran rasa wani ya nggih. Iya ya. Wah dasare Magetan ora ninggal marang tradisi saben ulang tahun gak lali gelar kelir. Iya Nduk iki ngiras-ngirus manut acara bengi iki ngiras kanggo mengeti hari jadi Provinsi Jawa Timur Nduk. Oh apa bareng koyong bareng dadi lairing Kadipaten Magetan karo Provinsi Jawa Timur kuwi bareng ana tanggal 12 Oktober kok nggih. Ngono yo. Mula yo Nduk acarane iki werna-werna lan meriah. Nggih. Ning yo kuwi wis dadi upayane warga agung Magetan ora bakal mandek oleh mengeti marang hari jadi Magetan lan maneh ora mung ngeling-eling bab seremonial wae nanging ingkang bakul mantara peringatan hari jadi sepisan yaiku unjuk syukur ngersane Gusti ing nyipta jagat kaping pindho yaiku piye carane segenap warga bersatu padu kang wigati mujudke gotong royong berjuang demi Magetan yang semakin maju lan semakin sejahtera mendatang ya Nduk. Amin. Aku nderek ngestreni yung sesuai karo tema hari jadi ke-342 Magetan yaiku Magetan kumandang. Magetan kumandang kuwi mengko karep apa nggih tema mau Nduk? Iki Bapak Bupati Bapak Dr. Andes Haji Sumantri Magister Manajemen lumantar tema mau yaitu kagungan pangajab semoga Magetan menjadi kabupaten yang bisa mensejahterakan masyarakat. Mengkono iya Magetan kumandang yang kabeh mau tumandang yung. Wah iya ya Nduk becik banget ki winggir aku ya matuk Magetan kumandang yang kabeh padha tumandang. Nggih yung syukur bener banget ki winggir moga daerah bisa maju pembangunane yang ora disengkuyung kabeh warga masyarakat ya Nduk. Kudu kompak ya yung kudu kompak ya nggih. Yen iya yen ora ya ora ana tembung yen wis wani ya aja wedi-wedi nek wedi ya aja wani-wani ngono kae ya Nduk. Nggih. Seirama dengan slogan Indonesia lo nasional yaitu Indonesia kerja bersama. Leres yung Bapak Bupati ya wis ngendika meskipun telah banyak program dan prestasi yang diraih akan tetapi kita tidak boleh lengah dan berbangga diri. Kita harus tetap bekerja terus untuk meningkatkan
kesejahteraan masyarakat ing Kadipaten Magetan iki ya Yung. Amin ya rabbal alamin. Iki hari jadi ing tahun iki uga krawan Bapak Komandan Lanut Iswahyudi ya Nduk sekalian Ibu. Alhamdulillah sembah nuwun kepareng minaken wekdal rawuh wonga wonten mriki Bapak. Iya Nduk, kejaba saka iku pepunden-pepundenku para bupati sepuh kepareng uga rawuh ing paring pangestu. Nggih. Bapak Kuswandono sekalian Ibu, Bapak Narto lan Bapak Junaidi Mahendra yo kepareng rawuh. Iya. Para Kanjeng sepuh kuwi ya wis taun nimbali awake dhewe. Dadi 10 kali kuwi yen 2 periode nyatane 2 periode kabeh. Iya Nduk, nganti rasa ngitung iki seweneng Magetan yang keberapa puluh kali ora usah diitung kok malah mandeg. Iki ana bintang tamune Mak. Sadurunge bintang tamu tak aturi luwih dhisik sampeyan mirsanono jajaring para ibu-ibu waranggana iki yo. Malah akeh sinden timbang yagane ya Nduk. Nggih kepara nyata. Sinden kok nganti sak tekruk. Magetan iki pancen potensi kok Yung bab nggon seni. Pengrawiti akeh, dalange akeh, sindene ya akeh nganti kurang sing nanggap. Iki do berpartisipasi marga iki mengeti kabupatene. Iya. Isin nganti ora padha sanga iki hari jadi setahun pisan terus mengeti kabupatene dhewe ning nganti ora ngetok mongko selo kok ya eman to Nduk. Iya. Mula ya isin nek nganti nampa amplop. Aja tekan kono Yung. Kabeh ki mung ana niate sing luhur. Aku mung geguyon kok Nduk, iki sinden kok 18. Lah nggih. Simping kiwa tengen. Iki kok nek kon nembang ijen-ijen malah entek lakone nganti ru nyandak. Kersane biyung iki dikurke wae Nduk ben kabeh nyuwara dadi adil. Iya. Iki ana bintang tamune Nduk. Sapa Mak? Mas Gareng Suparbagya saka Ngisi Pandawa Semarang. Sing kaping pindho Mas Bagong saka Ambarawa. Oh iya. Terus siji putri Mbak Wiwit Widayati kuwi bintang tamu. Nek jane Mbak Wiwit iki ya dudu bintang tamu ya pesinden kok Nduk ya mung tambahan pesinden. Kejaba nek Mbak Wiwit iki penyanyi dangdut apa pop laki-laki diarani bintang tamu marga mlebu nang nggon gamelan. Nek Mbak Wiwit kuwi pesinden tur dasare ya anak dalang. Mbak Wiwit mula tak aturi ya tambahan waranggana kanggo nyemaraken bengi iki. Iya. Ayo nggih enggal diaturi tak mrene ning aja mok plekoki ya Nduk. Prayen aku wis. Cina kok keselak-selak kaya kelegeng walang sangit. Iya iya. Kok di sini pancen ra sehat Mbak Darsini. Biasane ngono. Nggih papunten pancen wong bladekan lho. Nggih. Wong Seminggu dong mulih. dereng mulai wong omahe dikontrak wong kok. Ora. Ora kece wong iki ngopo kowe iki? Lah, ya ora tau mulai. Nyuwun lakon Sesideman sak bawanipun katur Bapak Bupati saha Ibu. Oke. Matur nuwun saking kula Mas Edi Sumanto Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Magetan. Oke Pak Edi. Aduh. Niki Saking lokal Magetan wonten saged menika Sideman. Nggih, mosok kok nganu sing Ampun iki arep lima. Ayo aja usah malu-malu kucing. Ayo lagu. Saged. Sing apa lagu demenan sapa? Sesideman. Sesideman ora delian to Pak, lak demenan. Niki Man, niki gendok Pak. Apa menika, Mbak Vita Aprilia? Ayo. Enten iki ten bikin kotak. Oh niki. Nggih. Kuwi dudu April kuwi Juni kuwi. Mbak Vita Aprilia saking Kartoharjo. Oh, nggih kene. Aja ngeten-ngeten bar manak bareng. Niki bar
kagungan putu niki Pak jenengan. Nggih. Wah, jen nomok jer bola-bali monak menek wae. Cek nganggo mikir Mbak Sri. Ya, kae. Dipun bawani nggih Pak Pita. Injih sendika dawuh Rama. Nggih, monggo. Wiwitane Oh sing sesideman wiwit niki. Kok iso Lah wiwit tembunge Handera sang wiwitane handerek sang pekik. Tira, dadi wiwit iki melu pekok. derek sang pekik kok Saking pekike pekok kandan. Ampun ngoten to Mas. Yo cahayu aku agar sing nesu wong ayu. Niki Mbak Yu kula ampun di ngotenke to. Apa sing jenenge wiwit gur kuwi? Priya bagus Kang olah budaya. priya bagus kang olah budaya. Sowan menyang kutha Sowan menyang kutha gedhe. Terus bose gandrung iki. Terus Nggih. selendang kuning Selendang kuning kang saking bukit selendang kuning saka gunung. Terus suara kurang tremana suarane ora pati apik ning wasis hang ngrum ning wase ngungrum. Lah iki iso jatuh ki wong wedok ning ngene iki. Ayo terus. Pinter ngerayu. Nggih. Wah. saya ndek semar mesem kuwi ora jaran goyang angrum marang tendara. Oh, sing ngono ki wedoke yang sing lanang. Biasa nu kula kulino nu ngalami ngoten niku. Pun tahu to Mas. Wis dirayu karo wong wedok-wedok. Bareng entek tinggal lunga aku. entek Ya apa tudun ya Mas. Heeh. Terus Dia Sulistyo cahaya mau pijer ngincangake alis pijer ngincangke iki terus njunjung alise ni. Kode. Nggih. Kode njuk niku. nek cara nggonku pijer ki lak kupu to pijer ki kupu Istilah ndi meneh. oh Kupu. pijer niku lho pijer Wah, sesuai. Basa wong umum kok ora mudeng. kok tak SMS kok Ya. terus sasi demam
Nuwun dhateng Mbak Abel sampun paring aturan lelagon sesideman. Menika yasanipun nggih Ki Dalang Haji Syukuran Suwanda saking Blitar. Wah niki jan luwes ngatasi sesideman so dadi lagu sekeca nggih. Leres. Wah Niki anu sesideman wong seni dadi lagu. lagu. Sampeyan gentos perwakilan dari Solo. Solo. Suwun monggo Mbak Ulan lan Mbak Tesa. Mriki. Nah, weh. Wah lagi Nyuwun lelagon Podang Kuning. Bar Magetan terus Matur Solo. nuwun grup alumni SMP 2 Magetan tahun 1988. Salam kompak selalu. Bapak Sunoto Sambung Tambak Rejo nggih. Nggih, sugeng wungon. ayo dok iki Monggo. rene dok Ndi? niki pak wong didhawuhi iki Solo. Monggo ngemani wektu. Nah kene ayo. Giliran Solo, monggo Solo. Dipun garap kalih Ramban. Nah, oh ngaten nggih. Gini. Saramban turu saramban neh kabeh Wah, 18. wah. Degen kompak niki. Nggih, podange ning 18 yo. Ki sing goceng loro sik. Podang Kuning. Monggo pun aturaken, Cak. Buka sake celuk Mbak Wulan, monggo. Esok awan ning omah wis ora Jangan kalau Mbak Tesa.
dados lelagon podang kuning. Monggo Podang ngene kuning. Yogi. Nah, mulai kana bali yang krem meneh ya.